Moga sedaya panitia pasukan batik sesarengan Basukidi pun regengipun swasana monggo. Kadung buyar mula wong tresna ora kena nggo sembrono sing kanggone para wanita digambani rawe iku paribasane Roro Jonggrang. Pangapunten. Heeh.
Mbok pilih kepareng joget mriki Pak Pur monggo. Pak Pur monggo joget sareng-sareng mriki. Bu Pur monggo. Saiki Mas Broto anu we Mas. Dadi tukang fotone cerah foto apa, Po? Masukin. Iya. Apa nih? Ini loh. Catat sajroning ati datang lutut saya merati aku kowe dadi kamu tergolek ning gubuk asmara. Sedih banget. Ya ya yo, ya ya yo. Matur nuwun Ibu. Sampun nggih, Pak. Matur suwun. Burung rampung lagune. Belum masih ada satu loh. Bapaknya matur. Matur sembahipun Pak Pur keluarga Jeporo paripurna pasugatan Langen Budaya Sekar Asri Kalenggahan Soten puniki cekaping atur billahi taufik walhidayah
waridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekar Asri. Bajo putih to bajo. Apa tadi? Nyanyi Mas. P3ST maju monggo. Maliki katur ugi bakakung mriko ngagem kaca tingal nggih. Sembanuwun. Ana jarana lanang, ana jarana wedok. Mas jogete mriki Bos Nuri Bos Kardus monggo Dik rada majir apa-apa Dik Amel monggo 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 marep rono ra apa-apa marep rene ra apa-apa Madepe nanti-nanti ya Mas. muter sur Mbak Kakung. Kumpul kaya wingi uni jaranan jarane si jaranan jarane sing numpak derebe jaranan lanang ala jaran wedok.
syuting Mbah Kakung terus. Ojo lali Lho, ah, ah. awalku. Setya satu tanteni. Jar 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 jar. Terima kasih sudah ya. Yo, Yuk, Mas Gondrong, Pak Gondrong. Sesak mlebu sodong penah. Alah, aku kurang ngerti rasane. Helm. Aduh wong manis nalikane sepisan ketemu ana kono kae awang-awang dilaleke Bengawan Solo. orane banyune Aduh wong bagus. Aku Yuk, jenenge apa kok? ora bisa lali. Kangen ning atiku. Alah kaya ngenteni tekamu. muka Gusti tansah ngeparenga Gusti ngeparengna katisrana usada lara asmara Bos Gondrong Salim, Bos Gondrong Salim. Mas, yuk kabeh yuk tak salami. Iki HE ora? Oh, HE. Aku ngenteni mergo eling rek janji-janjimu. Kapan aku bisa nambani lara asmara. Yo, yo. Mas Gondrong
bablas nih rondo kempling leres ya. rondo kempling ya. Nah, Ya, rondo Rondo kempling kempling ya, Pak. Dik. Heeh, bablaske. Ya. Iso ya. Wes suruh. Wis. Aku nganteni marko Rondo kempling. Lole lole le lole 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 le lole lole. Ayo Pak. Pundi Mbak Ayu pada tindak pundi tapi ngaren kowe tindak ora numpak taksi kok tak kei wean opo ora wedi sang anggur kula kulem ngandani monggo Mbak Ayu locot topil wong lekan golek ngomongan niki plonjo napa Mbak Yu badhe pindahan Ampun kula Mas, sampeyan ampun kucingku. Niki kula rada anyaran titik galunga. awan-awan lunga plon pasar paing kowe-kowe pancen rondo nganggoku rapate penting Ning Samarang Mas, tuku gelang apa anteng-anteng aja. Sumarang senadyan rada tangan banting. Lho, penak piye? iki tahan banting tinggal mancing penak Atas sembah nuwun, Pak E. dak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi kanthi ngarep tindak wae ora numpak taksi dhewean apa ora wedi timbang nganggur kula purun lapai Kelarasan Mas alias kebetulan.
Oh ya Jawa Timur. Yo. Ayo Mas yang punya ireng mana? Lai lo. mergo Kelingan ireng manise nanging duo uga bisa Mas Imron, mampurane nggih, mau pada nyanyi. Hae mboten Mas. Nggih. Hae. Ae. Menjalaran para pisangan dipaksa omong-omong wong Bebarengan Restaku rabang kalian mergo kelingan ireng manis Sekar Asria Soko-soko alam kering kelingan lenganmu berani kelingan bebarengan Aku duwe kanca priya Amarga bagus lahir lan batine sering dolan ning omahku perlune wong sinau bebarengan bebarengan suwi-suwi aku tresno mergo kelingan ireng manise yo nanging ora bisa urip bebarengan Urung Mas, Mas yo nang kene gong. Urung.
dipenakne no. Mong jeler antara